kula terangno niki. Niki ayat paling populer didamel dalih utawi dalil nggih, karek sing darani nggih. Niki ayat paling populer didamel dalil utawi dalih kangge tiang-tiang sing memaksakan khilafah nggih. Memaksakan napa? Khilafah. Mergi Allah janji tiang mukmin niku bakal menjadi khilafah ning gone bumi kados tiang-tiang riyin nguasai bumi. Kula terangno nggih maknane khilafah nggih. Khilafah iku maknane iku kepemimpinan. Dadi sangka kata khulafa yakhlufu niku maknane ganti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Sing jelas hampir semua ulama niku sepakat janjine Allah niku ora kudu saiki. Nggih janjine Allah ora kudu saiki. Dadi kesusune nggih ora usah kudu napa? Sakniki. Terus niki kula ngaji model kiai kuno sing nganggo dalil ora kemrungsung nganggo dalil. Kanjeng Nabi riyen sallallahu alaihi wasallam niku riyen zaman sugeng. Niki kula hanya ngomong sing berdasar hadis sahih. Nabi zaman tesih sugeng pas perang Khandaq niku perang paling berat itu perang Khandaq, perang parit. Jadi diarani perang Ahzab nggih. Nah, dalam bahasa Quran disebut perang napa? Ahzab. Ahzab niku jamake Hizbun. Hizbun niku koalisi. Koalisi mergo ora wajar wong Nasrani koalisi mbek wong Yahudi, koalisi mbek musyrik Mekah merangi Kanjeng Nabi. Terus eling-eling Yahudu Khaibar, ambek Nasara Najran, ambek musyriku Mekah. Niku tiga kekuatan besar bersepakat merangi Kanjeng Nabi. Padahal biasane tiyang Yahudi yang menilai satil Nasara ala syai, wong Nasara nggih keyakinan nilai satil Yahudu ala syai. Ini rungono tenan iki. Tapi karena mereka berkepentingan nglawan Kanjeng Nabi berkoalisi disebut perang Ahzab. Nak tengene tareh istilah perang napa? Khandaq. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi musyawarah mbek para sahabat enggak mungkin secara teori tidak mungkin menghadapi Ahzab terus Salman Al-Farisi usul damel Khandaq. Khandaq niku semacam parit besar sing ukurane kuda terbaik pun ra iso menculot. Zaman niku nggih mboten enten tenteng ora ono pesawat tempur pokoke ukurane ngger kuda terbaik ra iso menculot ya wis kondang wis. Nah terus ketika damel parit itu ada batu besar. Niki eling-eling ketika itu wong Islam sing terdata. Niku nak jumlah muslim zaman itu sekitar 14.000, yang ikut perang sekitar 3.000. Nah itu ketika niku terus ketika ada batu dibongkar tidak bisa, terus ada sahabat matur Rasulullah, ya Rasulullah itu ada batu yang nggak bisa dibongkar, padahal kedalaman Khandaq bergantung batu itu bisa dipecahkan. Nah terus Kanjeng Nabi niku medun nggih, dereng salat asar, nggih mboten salat asar mboten. Qodok masal ya. Jadi Nabi itu tidak salat asar pas itu. Medun nyileh kapak yang dipegang sahabat itu ngono tenan. Pokoknya kudu detail, sampean kok nanti kalau enggak detail nanti salah paham. Nyileh kapak. Nabi tidak bawa kapak sendiri, minta kapak salah satu sahabat di kapak napa cara ganco gitu cara mriki. Sing pemecah batu ini lho. Bodhem. Ora muni dinamit to, enten dinamit to niku wonten bodhem. Nah, ketika dipecah Nabi itu keluar sinar sing ngendikane Nabi, terus Nabi guyon nggih, Nabi ngendikane jek rilek. La taftahunna qaisar hatta la qaisara ba'da. Wa la taftahunna rum hatta la ruma ba'da. Wah, pas aku mecah iku sinare tok Sam. Sam niku sakniki Palestina, Lebanon termasuk Sam sedanten. Wong munafik malah guyu-guyu. Yang di situ ya banyak orang munafik. Pikirannya Muhammad mangan kangelan, kok ambisi ngalahno napa Romawi. Zaman niku Sam niku di bawah cengkraman napa Romawi. Dadi eling-eling ya teng bahasa kitab kuno angger muni Romawi maknane teritorial napa Romawi yang ada teng pundi Sam. Mergo Sam riyen otoritasnya dari napa Romawi, iki Romawi Vatikan. Tapi sing dimaksud Romawi nggih teng Palestina niku napa Israel ya. Nggih pokoke bangsa niku. Kok muni Israel diamuk Palestina, muni Palestina diamuk Israel, bangsa kono niku. Itu Nabi. Ndak sampean ben cerita bukti ra kesusu iku penting. Walhasil Nabi nganti kapundhut itu ya Sam enggak kunjung terbuka. Jadi kalau orang memaksakan khilafah sekarang kudu saiki iku zaman Nabi kok Nabi asdaqul qailin wa huwa as-sadiqul masduq. Nabi setelah kapundhut ya enggak ada Sam dibuka. Masih normal-normal saja tetap wong Islam
hanya hidup di kawasan putih Medina. Nggih, rungokno tenan iki. Tapi Nabi sempat guyon. Nah niki Nabi seneng guyon. Suraka. Ben sampean ngerti nak gak kesusu nganti intinya nganti Nabi kapundhut itu Sam belum dibuka, belum futuhat. Nggih bahasa kita mon, Sam belum futuhat nggih. Fathu Mekah, Sam itu dari apa? Futuhat. Tapi Nabi sempat guyon, ana Suraka wonge rondo ndek elek ngono, dhisik sing tau mateni Nabi 3 kali gak sida niku sing terus ambles niku. Niku jare Nabi, "Ya Suraka, kowe seneng sok mben nak nganggo mahkotane Raja Romawi." Ya Suraka iku yo iman tapi rapati percaya tapi yo iman. Nggih seneng mawon kanjeng Nabi. Iya lucu guys, sebenarnya nak nganggo mahkotane Romawi itu lucu. Di depan sahabat banyak yang dengar itu hadis itu mutawatir. Ngoten tok Nabi. Walhasil wala-wali zaman era Sayyidina Umar Syam niku ditalono Umar radhiyallahu anhu. Raja Romawi ne panglima perangi keplayu. Pas keplayu niku mahkotane ku ceblok. Lha iki artine ngene, wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq wae pas janji gak menangi. Kejadian. Menangine era Umar, padahal Umar udah di khalifah 12 tahun, Abu Bakar 4 tahun. Anggap ae 12 tambah 4 berarti 16 tahun. Lah saiki wong nak ngodro khilafah kudu dadi saiki. Wong Islam kudu menang. Senengane bangsa muni napa saiki. Ben wayah saiki, ben sugih yo saiki. Walhasil iki terus Nabi ya duwe sisi humoris. Ketika mahkota itu ana Suraka nagih Umar, ya Umar sesuai dawuhe Nabi, mahkota iku wekku padahal bertahtakan intan. Mergo sing kon nganggo Nabi iku aku Suraka. Di depan sahabat dinggo yo elek, saya elek. Ndek nganggo mahkota, mlaku yo ora pantes. Wah iku pasti go sahabat kabeh guyu cekakaan, perkarane roh wong kere nganggo napa? Mahkota. Wong adung kere kan sampe digoni ketua elek ngono ae gene. Bareng diguyu-guyu terus Umar sempat guyon. Coplok ya Suraka, ikhlak ya Suraka coplok. Ora jare Suraka, iki jare Nabi jatahku. Dadi sing nganggo kudu aku. Terus di depan sahabat Umar guyon, ya Suraka, Nabi hanya dawuh kowe kon nganggo ora kon duwe. Jadi ku dibuat coplok kok didol dinggo asete Baitul Mal. Akhirnya dicoplok didol, wae walhasil didol. Iku hebate Umar. Lah intelijen Romawi nggih. Iku gawok sapa panglima Islam iso ngalahno Romawi niku nganti datang ke Madinah. Kepen roh dijayane apa panglima Umar wong iso ngalahno napa Romawi. Ternyata ning masjid digolaki ra ono, ning ndi ra ono bareng takok sahabat Aina Amirul Mukminin di sing jenenge raja Islam. Dene nakoke aina Malikul Muslimin. Pertanyaannya di mana raja Islam? Ha huwa hana jane. Iku lho wong iku. Wong iku turu ning ngisor kurma. Dadi ora di istana cara wis gubuk elek ana kursi terus turu. Iku gak percaya. Ya iku wong nganggur takok wong ya wong iku. Bareng digugahe cek tangi kesik-kesik ya Umar iku. Sing raja sing ngalahno Romawi wonge napa? Tangi turu buah ilmu. Ya Sayyidina Umar. Kuwawon. Roh keramat sinten? Sayyidina Umar. Walhasil akhirnya Romawi ku kalah sangka Palestina terus Baitul Maqdis. Sing sakniki diarani Masjid Aqsa niku terus didamel masjid. Mulane jenengan kudu ngandel kula, mulane sing diarani masjid iku nggon sujud ora bangunan. Mergo nak masjid itu maknane bangunan masjid iku zaman Nabi sangka Masjid Aqsa iku urung rupa masjid. Mergo masjid itu awal didesain bangunan era Sayyidina Umar. Lah ini terus pentingnya ideologi. Zaman iku ana ahli kitab jenenge Ka'bul Ahbar rungokno tenan. Mulane wong iku selain ngalim ngalahno wong kafir iku kudu ana ideologi fikih. Fikih harus kita jaga. Senajan to ilmu sing kadang kita ora cocok tapi harus kita jaga. Nabi riyen nate ken salat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Nggih rata-rata riwayat itu 16 bulan sampai 17 napa bulan. Wae mlecete saulan. Ana wong cerita 17 tahun ya ora tau ngaji. Pokoke khilafah iku mau 17 wulan sampai 16 wulan. Nah sing ketrucut 11 tahun niku pancen ra iso ngaji. Utawa lali ra apa. Lah Ka'bul Ahbar itu tiang Yahudi sing masuk Islam, masyhur kan.
Al haditsus tsani an Ka'bil Ahbar, masyhur Ka'bil Ahbar masyhur. Sehingga Sayyidina Umar untuk menentukan posisi masjid itu tak kok Ka'bil Ahbar, cara kuwe masjid itu apike piye. Padahal akhir hayate Nabi iku wis kon madhep Ka'bah eling-eling. Akhir hayate Nabi iku salat mungkin madhep Ka'bah. Ka'bah sing terkenal iku sing teng Masjid Haram niku. Sing nang Abung Hajar Aswad butuh bayar fee niku paham nggih sing napa? Falan waliyanaka kiblatan tarduha. Ka'bul Akbar pinter, Sayyidina Umar meh diakali. Jadi ngakali ku yo oleh. Ka'bul Akbar ya wong soleh tapi di kepentingan. Umar ketika PG masjid itu kon ning gurine Masjid Aqsa. Jadi gamane misalnya Masjid Aqsa niku kula nudi. Kula nak salat mriki rasane madhep mriki nggih kula. Dadi gamane kon nggih masjid gurine Sokhra. Pokoke watu sing dienggo Mi'raj Nabi jenenge Sokhra. Nggih jenenge napa Sokhra eling-eling. Kon gawe masjid gurine Sokhra. Dadi engko nek wong Islam salat otomatis ya madhep Sokhra, ya madhep Ka'bah. Dadi setiap kali mek Ka'bul Akbar. Ben khas Yahudine ya ijek, khas Islame ijek. Dadi entuk loro-lorone, paham nggih? Dadi kon gawe masjid sak gurine Sokhra. Ben kok salate ya madhep Sokhra meskipun ya madhep Ka'bah. Umar miso-miso. Wailak jancuk kowe. Utekmu ijek Yahudi, kok padu aku ben madhep Sokhra ben ijek kaya wong Yahudi. Ngamuk Umar. Ora. Aku bangun masjid ape mungkuri Sokhra. Tenan. Mulane masjid Umar teng Masjid Aqsa niku madhep Ka'bah mungkuri Sokhra. Jadi sakake Sokhra nasibe saiki dibokongi wong salat. Gara-gara Umar moh berbau-bau Yahudi. Wong kok kotoke ngono. Mulane Masjid Umar iku mungkuri Sokhra. Mulane kula niku pas teng Palestina ya salat ning Sokhra, perkarane ben tau salat gak mungkuri Sokhra. Tapi ya salat ning Masjid Umar regani Sayyidina Umar. Tapi sampean nek sok ben ning gone Masjid Aqsa salate mungkuri Sokhra. Iku Umar saking curigane nak Ka'bul Akbar jek kecampuran utek Yahudi. Yahudi mkumat kowe usul kok ngono terus. Paham den sampean harus sejarah. Iku ya Nabi ra menangi. Terus terusane cerita sing luwih parah meneh walatas tahunnal Konstantinopel. Konstantiniyah kalau dalam bahasa Arab. Iku diriwayatno Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Iku ndak kunjung ana futuhat nganti Pangeran Fatih sekitar tahun 700 Hijriah. Pokoke 600 tahun sangka dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila malah 800 tahun. Konstantinopel itu Turki. Paham ya? Jadi sangka didhawuhna Nabi, Imam Bukhari rawine tahun 200 Hijriah, dibukae sekitar tahun 700 800 Hijriah. Ayo saiki kowe nak kesusu khilafah kudu menang saiki wong Nabi mawon sing as-sadiqul masduq dibarengi Jibril mawon nak bar ngendikan niku terrealisasi kadang 600 tahun 800 tahun. Yaiku dibuka zuriyah Sayyidina Utsman ketika pemerintahan Ottoman dibuka Konstantinopel. Mulane masjid biru tegene Turki jenenge Masjid Al-Fatih. Masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka Pangeran Fatih min dzurriyyati sinten Sayyidina Utsman. Dadi ki aja kesusu. Lah wong saleh saiki kesusu. Anake Karmen mbok Karlan mondok yo dadi kiai. Lah kiai latihan kan bapake ora kiai. Sajane rasa kesusu saleh to, engko anake kiai, engko putune ulama, terus putune kaliber nak tepak. Oh, tapi nak kesusu tetap perkara. Pokoke bangsa kesusu. Ya kecuali nak dadi kiai soleh, pengaruhe sekedare enggak apa-apa. Tapi nak sing over iku mesti kepleset. Mergo kesusu. Kesusu pokoke ra apik. Dadi paham ya. Maksudnya kalau namung cerita, nak ana janjine Nabi kok aja mbok telan bulat-bulat kudu saiki. Kudu saiki gawane manusa khuliqal insanu min ajal. Manusa senengane kesusu. Buktine kebukae Konstantinopel sakwise 600 tahun. Saiki wong ngremuni khilafah Islamiyah kudu menang saiki, kudu diterapno saiki. Pokoke sekudune saiki. Repot. Ayo pentingnya ngaji, ben kowe roh data. Ya roh data. Pun paham gitu. Terus ya Allah ya janji-janjine Allah bener, kowe bakal nguasai dunya. Nguasai dunya wong-wong kafir sok ben kesingkir. Ya aja saiki. Mekah niku zaman Nabi kapundhut, Madinah aksarun nas iku kafir.
Ora kok Nabi pas kabundut mayoritas muslim nggih mboten mayoritas tiyang Madinah gitu napa kafir. Wong sing ditulis Sahih Bukhari itu zaman Nabi kabundut itu wong Islam sing resmi nembe 114.000. Sangka penduduk jutaan baru 114.000. Sahabat Badar sekitar 315. Jadi sahabat Badar sing derek perang Badar itu 315. Sing hijrah mbek Nabi itu 14.000. Lah kira-kira sing kabundut pas Nabi kabundut orang muslim sekitar 114.000. Itu ditulis oleh sahabat, oleh pakar-pakar tarikh. Lah iku janji Fathus Syam yang ngenteni Sidina Umar. Fathul Konstantinopel, Konstantinia ngenteni. Napa? Pangeran Fatih. Mulane masjid teng Turki jenenge masjid napa? Ngono wae ngenteni sekian peristiwa, digesek sekian peristiwa. Sampeyan tak critani ngrungokno. Dinasti Umayyah itu pada akhirnya kan kalah mbek dinasti Abbasiyah. Walhasil ketika mau runtuh itu dinasti Umayyah itu ngelahirno anak jenenge Abdurrahman Dakhil. Abdurrahman Dakhil itu biasa anake raja, anake pemimpin, dekne ambisi, melayu deh. Melayu ngulon terus, tok Maghribi. Maghribi disebut Maroko, tok Casablanca. Dasar anake raja turunane Bani Umayyah pinter mimpin. Ning perantauan iso gawe negara. Yo dadi raja deh. Andalusia iku Cordoba iku Andalusia sing dhisik Spanyol, sing saiki derek Spanyol. Niku ditaklono mbek Abdurrahman apa? Dakhil. Akhire ana Andalusia. Nganti nglahirno wong alim-alim terus Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah niku Al-Andalusi. Imam Qurtubi sing terkenal ngono Qurtuba iku tiyang Spanyol. Terus sing ngarang Satibiyah kira asap ahli tiyang putih. Iku baru kae ambisine Abdurrahman Dakhil. Lane Gus Wahid sing terkenal Abi Gus Dur edan kesemsem edan kemudian dia anak kondang kaya Abdurrahman Dakhil. Jadi Gus Dur jeneng Abdurrahman apa? Dakhil. Hasil dari presiden. Jadi kayak gitu. Terus wong darane Abdurrahman Wahid. Mergo putrane Pak Wahid tak jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Mergo Gus Wahid itu kesemsem ning biografi ini Abdurrahman Dakhil. Tapi nak jeneng Mustafa dadi nabi ora iso. Perkarane nabi iku wis akhir zaman. Jadi wis ora iso niru. Nah niru malah kudu dipateni perkarane ngaku. Perkarane ngaku nabi iku hukume napa? Dipateni. Tapi sing mateni negara aja kowe sak. Mulane kula mbek jeneng Mustafa cek keberatan. Tapi kadung Mustafa. Dadi kula intine pesen nek ana janjine Allah mbek Rasul iku kowe aja napa kesusu. Surakoh kon nganggo mahkotane Romawi yo ngenteni era Sayyidina Umar. Lah saiki wong anggere alasane janjine Allah mesti bener terus kesusu. Bangsa kesusu iku wis ora apik, tetep kita iku ora usah kesusu. Iso wae janjine Allah sing berikute ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kira usah gawe, ya mungkin ae. Riyen Inggris iku koyo ora mungkin dikalahno. Nyatane saiki sing kuasa Amerika. Riyen Inggris iku Amerika dulu jajahan apa? Inggris. Dise wong Islam ning Inggris buruh kabeh. Saiki bos. Wong roh kabeh Manchester City wae wong Islam. Mbak Sulaiman apa? Fahid. Dise tukang jongos wong Islam. Saiki sing duwe pelatih sing jongos e. Sing duwe wong napa? Islam. Dise wong sugih kudu wong Amerika, Eropa. Saiki gedung tertinggi Al Burj wae wong Islam. Tetep wong sugih sakniki wong Islam. Senajan to sing melarat yo Islam. Bukan kejadian luar biasa. Jadi aja mbok hitung kejadian melarat itu kejadian luar biasa. Saking akihe maksudnya itu luar biasa saking akihe. Tapi nek ana paham tertentu sing memaksakan khilafah niku kudu dieling. Khilafah ora kudu kesusu. Yo kepengin tapi ora kudu napa kesusu. Aman saiki hitung mawon. Kalau ngaji kitab itu banyak. Saya rujukan saya sejarah itu Ibnu Khaldun. Saya punya kitabnya Muqaddimah Ibnu Khaldun. Kadang-kadang pakai Ibnu Battuta, tapi saya lebih senang Ibnu Khaldun. Sekarang tanggali saja. Wali Songo itu menurut sejarah itu kan sekitar tahun 1400 Masehi. Nggih kisarannya pinten? 1400 Masehi yang Wali Songo lho. Lah itu kalau sekarang baru berapa tahun coba? Sekarang kan 215 kan. Baru 400 tahun. Nggih. Baru pinten? 600 ya, 600 tahun. 600 tahun itu kulturalnya itu cepat sekali. Dulu agama Hindu Buddha itu di kerajaan Majapahit macam-macam.
Walhasil bulike Sunan Ampel digarwa Majapahit terus dia anak Raden Fatah dipondhokno ning Ampel Denta. Terus ngerti-ngerti ngaji, ngalim iso ngaji. Diamanati Wali Songo kon gawe kerajaan Demak Bintoro, terus gawe kerajaan. Dipimpin raja. Terus perang macam-macam, tukaran macam-macam, terus tok Arya Penangsang, Sutawijaya, terus tok Jogja macam-macam. Walhasil barokah perang, barokah hasud, Islam terus menyebar tok dindi. Terus dhisik gak hasud Jogja ora kuduman Islam. Ngene kejegeman gedeng hasud iki beno. Hasud itu wae lek tapi nak pangeran sing ngersakno iku apik. Wis kadung pinter pangeran, tetep pinter. Kula sering dikandani bapak, jegeman nyalano pangeran. Pangeran kadung pinter, tetep bener. Lha iya munggo ora ana Bani Umayyah tukaran be Bani Abbasiyah ora ana Islam tok Casablanca. Barokah wong keplayu Islam tok. Tok budi Casablanca. Ayo Syekh Yusuf barokah keplayu tok Afrika. Diponegoro keplayu tok Sulawesi. Pokoke barokah keplayu kuwi Islam. Mulane Gus-gus lima kudu tukaran ben pondok nyebar tok ndi-ndi. Nek ora tukaran ubak-ubek sak nggon. Mulane setan jare tiyang tasawuf niki kula mboten bodoni. Setan paling bingung ngadepi wong mukmin sing alim. Perkarane karepe setan nak ben tukaran ben gedeng Islam ora. Bareng tukaran ning Bedukan ning Wonokrama nyebar tok Banyuwangi gawe pondok. Tukaran meneh nyebar tok Sulawesi gawe pondok. Dadi setan di luar dugaan lho kok malah. Dadi setan gobloke ra karuan asline ku. Kowe aja ana kiai-kiai sing ra ngalim, kiai mbok kiai kok tukaran terus nganti dulure diusir. Iku ora iso ngaji kiai ngono. Nek sing wis ngalim-ngalim malah bagus lah. Tukaran terus akhirnya agama menyebar. Ayo pondok endi sing barokah tukaran ndi. Tapi tukaran ora bakal dadi syariat. Tapi penting go manajemen perluasan. Lho nggih kula maca, zaman kula cek menangi, zaman Ahmad Siddiq cek Sugeng Kiai Ahmad Siddiq niku mbah-mbahe tiyang Lasem. Niku nate cerita. Saya ndak sependapat kalau Islam di Jawa dimulai abad 7. Keyakinan saya Islam di Indonesia itu mulai konflik Sayyidina Ali Muawiyah. Memang itu nyata, ketika Ali Muawiyah konflik itu banyak sahabat yang netral mau ke Cina. Ketika mau ke Cina terdampar di Selat Malaka terus ada yang ke Indonesia. Sehingga Syekh Yusuf Baros itu yang di Sumatera itu muridnya sinten Sayyidina Ali. Tapi nyuwun sewu akhirnya salate telu, urung disolat keempat kelima wis kapundhut. Tapi ora sing telu sing Jombang mboten niku telu yang. Jadi telu ana telu urung tutup, ana telu jamaah. Nah Jombang alirane sing wingi geger jamaah. Terus MUI geger NU geger. Ada maksudnya kiai ini niku kon jamaah. Mesti ben ringan. Barno ora wis maksudnya wong tiyang bingung kok ditam kabeh. Ora tak tiyang-tiyang seputi Gus kok ana aliran ngene. Ora ana aliran biasa wong bingung barno wis. Nah intinya konflik itu barokahnya gitu. Makanya cara wong tasawuf nak pangeran ngelola barang sing cara lahir elek, nak pangeran tetep pinter. Sampeyan saiki tak bedhek yang krono sumur gede iku mesti pecerahane gede. Pecerahane ku mambu. Tapi kue nandur mawar ya tetap wangi, nandur serai ya tetap wangi. Mbok ingoni lele yo tetap lemu. Jadi pangeran iso. Ora ana syaraté mawar iso wangi nak gak ditandur peceran. Tandur peceran yo tetap wangi. Serai ditandur peceran. Engko digawe kolak, digawe kono ya tetap wangi. Tapi nak manusa ora iso barang kotor di manage. Pangeran wis tetep pinter. Artinya hasud itu tukaran terus di manage dadi apik ngrugekno setan tetep pangeran iso buktine. Peceran yang lahir subur, tletong kotor. Tapi jadi ternak, jadi napa penyubur ya ape. Engko buahe mbok pangan. Kowe mangan kodhok iku jijik. Iki nak pangeran ngakali kowe gampang, pitik mangan kodhok, kowe mangan daging pitik. Terus. Dadi manusa nek sok diguyu malaikat sampeyan. Di manusa akal-akalane gampang, welut dakok sapi deng. Mangan telek jijik. Tapi welut dakok sapi deng welut. Yes, jadi manusia diputer sithik ngono. Kayak mangan kotoran, nah, bareng keting, patin, mangan kotorane manusia, digoreng. Artinya pangeran tetap pinter. Barang kotor dimenet, selesai. Lah kayak hasud itu kan harus menjamah ning dindi, tapi dimenet pangeran jadi penyebaran Islam. Lalu jogeman protes pangeran jogeman, tapi hukum fikih tetap jalan. Nak takoki, hasud itu piye dosa? Pecaran piye najis? Ngomong ngono tok, aja muni pecaran ora ono gunane goblok kowe. Dadi aja muni najis, tapi aja muni
Ono gunane. Beda ya. Mulane takoki hasud iku piye dosa. Tapi kok jomone gak ono gunane. Baru kaya hasud iku wong rusir-rusiran. Terus ana penyebaran apa? Islam. Mane Abdurrahman Dakhil ke Pelayu ning gone Casablanca ya baru kaya terdesak. Tapi akhirnya dadi kerajaan ning napa? Casablanca, dadi Maghribi. Maroko riyen napa? Maghribi. Mergo barate Mekah, barate Syam disebut napa Maghrib. Mulane gara ana Syekh kok kula cara wong Yogya jenenge Syekh napa? Maghribi. Mulane ning daerah Parangtirtis ana makome Syekh Maghribi ning Tuban kono napa? Jare Gus Maghribi kok loro. Lah Maghribi sak negara pira-pira mok disebut loro. Mergo angger daerah Maroko disebut Maghribi. Masa jenenge wong. Ya ora iku tukang juru kuncine ora roh jeneng ngerko kulon disebut napa? Maghribi. Pira-pira mok loro. Ora 20 dadi. Paham ya, dadi niki pentinge ngaji. Terus janjine Allah iku mesti bener. Masalah kowe kadang kesusu. Wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq mawon ngendikan Konstantinopel dibuka. Niku sampean kalau ke Turki di masjidnya itu di mimbarnya itu ada hadis sahih di riwayat Bukhari ditulis lataf tahunnal Konstantinia. Itu diriwayatkan Imam Bukhari zaman itu belum terjadi. Ratusan tahun sampai awal zaman bener-bener nyata Turki dibuka oleh Pangeran sinten? Fatih. Zaman pemerintahan Ottoman. Saiki wong senengane napa? Kesusu. Lah nek mboten kesusu nggih suatu saat tetep. Nggih wong Indonesia 600 tahun mun saiki kaya negara Islam. Wong tatonan yo mulutan. Wong ra salat yo kaji. Wis pokoke Islam menangan ning Indonesia. Saking menangane wong keliru wae Islam, wong keliru wae Islam. Bingung pokoke ngadepi Islam. Kulo sering ketemu ulama sak donya. Paling bingung ngadepi Islam Indonesia. Diarani fasik ya mulutan, tatonan, ya kaji tapi ra salat. Gaya-gayane wis ra iso diduga. Lah engko sing salat terus itikaf terus kadang dia penyakit medit. Sing rapati salat lomo. Wes bingung pokoke Islam dunya ngadepi Islam Indonesia wis angel pokoke. Saking pintere hukum, saking pintere ngelah piye pokoke hukum. Dadi gak ana Islam ning Arab kan wis model yang sunah Rasul wonge jenggote ngene, carane cingkrang ini polanya sama Indonesia mboten. Carane sendak kepe beda-beda. Carane salat gayane beda-beda, carane wiridan. Tahlilan beda daerah nggih beda. Wis kondang tenan Islam Indonesia wis kondang tenan wis. Sampai pengamat bingung. Kulo kan sering ketemu ulama-ulama Mekah, bingung tenan ngadepi Islam Indonesia iki bingung tenan. Kulo nate gojlok ulama Syiah. Nah gojlok ngeten wae intine, Pak Bahak. Syiah itu kan menurut Anda salah. Ya sudah, saya nanti masuk neraka karena saya sabi sahabat, misai sahabat. Tapi Anda, umat Anda masuk neraka mergo buka aurat. Artinya gini ya, Dewi Persik atau siapa saja artis-artis itu jube itu ahli sunnah. Tapi nak kon nutupi aurat gak gelem. Akidahnya bener tapi auratnya gak bener. Nak wong Mekah walian. Mbok ra salat lah yang nutupi aurat. Jadi bingung. Maksudnya, lah Indonesia tenang ya, wong ayu-ayu katokan cekak nggo rukuh traweh. Mulai coplok meneh katokan cekak mulai. Damai. Nah wong Arab ra salat lah brukut. Lah nek kok ya ben kowe sadar Islam Indonesia ku paling bingung ngadepi aurat. Wes kiai sapa bingung. Lah anak rokan jadi setuju dadi jadi dia agak nganggep itu problem ya, jadi itu kan. Lu iya akidahnya itu sunni. Artis-artis yang blodor itu sunni apa enggak? Sunni, sebut sahabat muni radhiyallahu anhu. Tapi nek kon nutupi aurat, oh itu rezeki ini, kan mikir. Lah saya tuh curiga, kenapa tidak bisa nutupi aurat? Apa jangan-jangan yo kiye ini rukin-rukin niku. Pancen itu dianggap enggak masalah itu. Jadi tidak perlu ada solusi. Tapi memang aneh Islam ini. Tapi orang luar negeri ya aneh, wong karuan ra salat kok gaya pakaiane ifah. Brukut. Nah, sampean wong Iran sing ra salat itu brukut to. Brukut. Wong Mekah sing ra salat lah brukut. Wong Indonesia salat lah. Belajar lagi kan. Malane ra usah dadi pengamat. Tapi enake pengamat kan bingung lah ono sing bayari. Ini fenomena apa? Wong dekne dhewe cek takok kok ono sing bayari. Lah nek iso dadi rezeki wong dekne dhewe cek takok kok. Di mana sing bayari, usahanya rezeki ini.
Paham gitu, terus ojo kesusu. Poin intine pesan kula ngaji teng mriki berdasar hadis sahih dan kenyataan tuh banyak janji Allah dan Rasul ora kudu kasil sak niki. Kados Konstantinopel nggih dibuka setelah ratusan tahun. Nggih semacam-macam lah. Kados saniki wau kan dawuhe akhirnya Islam nganti tok penjuru dunia. Lah saiki misalnya Islam tok Indonesia setelah sekian ratus tahun saiki mulai tenggene Australia. Teng Australia no kampung Ampel. Ngomongane nggih omongan ala Surabayanan kok. Lah nggih teng Suriname nggih ana wong Sragen, wong Salatiga. Niku agamane ya do Islam. Ya ora pati paham Islam tapi agamane Islam. Wong mbah-mbahe napa? Islam. Dadi ning Belanda tapi ngomongnya basa Jawa. Piye gak bingung nek pangeran ngersakno. Ning Belanda tapi ngomongnya basa Jawa teng Suriname. Nek pangeran ngersakno iso wae. Sakniki teng Amerika iku mulai ana kampung Madura. Lho, piye gitu. Ya berita gembira, ya tenan. Nah, teng Nyuza kan mau nonton Toreko Naksabandiyah sing dipimpin Syekh Hakoni, Syekh Kabani nek bahasa ini. Niku Toreko Naksabandiyah nyewa apartemen kan. Wiridan Naksabandiyah ning Nyuza. Ribuan umat e. Pinggir apartemen wong blotor-blotor sing terus wong dojoban wiridan napa Naksabandiyah. Mlaku lho, nak pangeran. Ning Nyuza ku ana Toreko napa? Mlaku. Apa pangeran ngersakno. Wong kula nate teng Israel teng Tel Aviv ya ana masjid. Ya mlaku. Do mondok ning Madinah imam-imam masjid. Ning Tel Aviv mboten teng pangeran ngersakno wis. Malah ning gone mimbare ditulis ya nafsula taknati min zallatin. Aduh malah kok piye. Artinya kan nganti roh burda kan ngalim. Ora trimo romo syahadat tok roh burda. Pengiran dadi wayak bawa illa ayutimma napa nurah. Allah iku gak bakal berhenti menyempurnakan nurnya. Nah, yang paling kasus itu di Swiss saja, sama di Selandia Baru itu agak kasus. Karena Islam pertama masuk di sana adalah yang bawa Ahmadiyah. Jadi itu agak unik. Hanya di dua negara itu. Pertama ono Islam, pertama itu juga Ahmadiyah. Jadi ketika Islam sana main ke negara yang lain, loh kok nabinya satu, di sana dua. Perkara ini pertama roh Islam itu Ahmadiyah, jadi rodok sial itu nasibnya. Untung belum banyak, jadi gak ada tandingan. Ya memang pertama tahunya Islam itu Ahmadiyah. Tapi Arab Saudi tegas ya, yang Ahmadiyah kan tidak boleh haji. Jadi kalau dia mau haji, nabinya harus dikurangi satu karena. Itu agak mengganggu. Lalas yang pertama orang Islam Ahmadiyah. Jadi ini ku perkara, nanti ku rati perkara. Jadi kalau suwon jenengan namun kesusu nggih terus nak kesusu rapi. Khuliqal insanu napa min ajal saurihikum ayati fala tastajilun. Ayatku tetap tak ketokno tapi ki aja kesusu. Kok sahabat iku ya ora kabeh menangi futuhat. Ya sahabat iku ora kabeh menangi napa futuhat. Wong Imam Bukhari wak kondang-kondangi imam sing aran Sahih Bukhari ngakoni, mbahku iku mualaf. Sing Islamno iku futuhat zaman iki cerita. Go Bukhari ku jenenge Ismail, jenenge Muhammad bin Ismail Al-Bukhari Al-Ju'fi bin Bardasbah. Dijenenge iku cara Indonesia cek bin Karmin mbok Karlan. Bardasbah iku ras bahasa Arab. Jadi wong kondange ngono iku putune wong mualaf jenenge apa Bardasbah. Dua anak Ismail Isrodok Kiai, dia anak Muhammad Ali mengono dua kitab sohe kitab sausi Al-Quran. Ya proses dok butuh. Paham kan ya, mulane kena kiai tenanan niku dimulai saiki kiai ngene-ngene wae kok. Nak kesusu yo ya berat. Oleh iso wae kayak merejit. Tapi kok cebloke yo. Ya melejit juga maksudnya terjun apa bebas. Nggih kula niku niteni data-data ulama sak donya. Kula gak ada biografi ini. Nggih kula nggih kepentingan niku mawon. Saurikum ayati fala tastajilu. Dadi somben niku ayate Allah mesti di. Sakniki kan ketok. Riyen wong janggal. Kula nu menangi gek cilik kula nu anggere dadi bupati, camat wong ra salat. Angger kapolsek, kapolres wong ra salat. Sampai gek cilik kula ana pengajian kudu izin. Mus bar izin cek tinggal-ngelak nggih to riyen pengajian. Saiki walian. Pengajiannya bupati teko, kapolsek nak diundang sen. Di siapa pengajian itu diingatkan. Lah zaman itu kayak mau coba ada kan, dibuka piye pengajian wae. Angel. Saiki bupati, gubernur sampai presiden sowan kiai. Bisa, koyo mohal. Wis pangeran kersa.
Tapi bareng wis kebuka sing korupsi ya kiai lah ya sembah lah. Lha iwan resiko nae. Wes peristiwa Bangkalan angger kiai dek domelo isin sebab ya ora usah isin biasa. Rezekine mapan ya. Ya nak melarat itu kan dosane putus asa. Nah, sugih dosane yo kedonyan kok. Biasa barang normal biasa. Wah niki kula tangisi tenan Gus niki musibah piye biasa wae. Mosok wong sugih dosane putus asa kan lucu. Wong sugih dosane yo ya korupsi niku. Entah sampun kesusu. Mergo yo ngoten niku terus sakniki mesti teng Jepang nih fenomena jamaah tabligh yo pun kuwat. Di Belanda di mun kata lah orang Islam di mana-mana kata. Kalau di Inggris malah sebagian pun angsal jadi anggota parlemen dan sudah nyata jadi. Jadi sebagian parlemen Inggris itu beragama apa? Islam. Mulai kata. Bos-bosnya ke Islam. Nah contoh sing rada absurd gini. Wong sing gendak Lady Diana nggih wong napa? Islam. Ya, tapi kok elek no contone. Tapi wong Islam. Oh, tapi kan gaya iso macar napa? Lady Diana. Iso macar. Nah intine wong Islam ku wis tok ndi. Tapi nak soal kowe meksa saiki ra iso. Nggih napa? Ra iso. Lah nak soal kalah nggih sami kalah. Artinya ngeten kula warai nggih carane mikir nggih. Mboten kula warai ben sampean iman nggih. Saiki kena darani wong Islam wong Palestina ku kalah mbek Israel misale. Yo keliru sampean. Wong Israel mulai dhisik ku kepengin mengenyahkan Palestina dari muka bumi. Nganti saiki Palestina yo ora iso terenyahkan. Artinya yo ora kalah. Artinya Palestina yo ora iso menang tapi Israel juga tidak bisa. Nah, kota suci orang Kristen itu di Yerusalem. Nyatanya sekarang ya tidak milik orang Kristen, malah gawe ning Vatikan sing gak ono asal usule. Artinya tidak menang juga kan? Mendingan Islam cek menang meyakini kota suci ning Mekah dan Mekah dikuasai Islam. Orang Kristen meyakini kota suci di Yerusalem, tapi dikuasai apa coba? Yahudi kan? Nggih betul. Artinya kenapa kita selalu bilang kita kalah sementara gak bilang orang Kristen kalah? Mereka juga kalah kalau nuruti. Paham gitu? Bodoh kalah kok malah sing ati cilik kan ketok setane. Lho nggih kan sama-sama kalah. Wis biasa ae. Mergo nek meyakini kalah kok malah janggal mek janjine Allah Subhanahu wa taala. Saiki padha kalah ae. Nah, tadi orang Kristen ndak sukses duwe kota suci ning tempat kelahiran Yesus napa? Kristus. Malah gawe ning daerah Fransiskus Totti go bal-balan AS Roma mereka malah. Apa hubungannya? Coba misalnya kota suci di Vatikan. Dulu Nabi siapa yang di situ ya? Wah, bingung kan? Mulai nerang no. Lahirnya yang klub di, wah bingung kan? Wah itu kan sama-sama kalah. Lah ngono kudu mikir, kok aja terprovokasi tiang-tiang sing gak tau ngaji. Butuhe nang saiki wau eling-eling sing ana hadise sahih mawon. Futuhatis Syam ngenteni era Sayyidina Umar. Mulane ning Masjid Aqsa ana masjid napa Masjid Umar. Mergo pertama sing gawe masjid sinten? Umar. Jadi padahal Nabi ngendikan zaman Sugeng. Nggih Nabi ngendikan zaman apa? Sugeng. Pun kula terusno nggih ben niku sing niki hukum-hukum sing ringan. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman liyas ta'dzinkumul ladzina malakat aymanukum. Liyas takzin supaya jaluk izin, jaluk pamit kum sira kabeh. Niki ayat-ayat sing bahasane etika sosial. Sapa alladzina wong akeh malakat kang miliki apa imanukum pira-pira kekuasaan sira kabeh, menal abidi sing pira-pira budak walima lan pira-pira amat. Walladzina lan wong akeh lam yabluhu kang ora tumeka sapa ladzina alhuluma ing ngipi metu mani mingkum saing sira kabeh. Wong-wong sing mendekati ngipi metu mani balek minal akhrar sing pira-pira sing merdeka. Lan wa arafu lan wis ngerti sapa ngake amron disa ing urusane wong wedok. Wong-wong sing sekelilingem kaya cara kiai nu candhalem nggih, nek cara majikan nggih anak buah. Iku aja slonang-slonang mlebu omahe majikan tiap hari ana aturane. Salah samarot kudu njaluk izin ning 3 wektu. Fi salah sati awqate ning dalam 3 pira-pira wektu. Mingko beli salatil fajri siji sedurunge salat fajar. Wahina tad'una lan nalikane nglepas sira kabeh siabakum ing baju sira kabeh minaz zahirati saking wektu zuhur wektu zuhri tegese bukaam ing dalam wektu zuhur wa mimba di salatil isya lan saking sawise salat isya salasu awratil lakum utawi kuwe iku di 3 aurat lakum kedue sira kabeh dirof iklan rofa khabar mubtada'in iku dadi khabar mubtada wa yuqaddaru nggih wa qudira nggih
Wa qudira lan den kira-kira ana ba'dau ba'dal mubtada apa mudhofun mudhof. Wa qoma wa muqaddarin nggih. Khabaru mubtada'in mem nggih, muqaddarin nggih. Ini kula wau. Muqaddarin kang den kira-kira ana ba'dahu kang sakwise iki. Ba'dahu mudhofun kang utahe sakwise khabar mudhofun mudhof sekedap. Wa qoma lan jumeneng apa al mudhofu mudhof ilaih maka mahu ing panggonane mudhof sing dibuang. Hiya auqatun. Wa bin nasfi bi tawdiri auqat mansubhan halidina sono badal hadid badal lima hal lima. Saing panggonane perkara qoblau sedurunge ikilah mudhof. Qamal mudhof ilah maqam huwa ya li ilqa isyab. Uta hadil auqat li ilqa isyab krana buka pakaian tabdu kang pertelofia ing dalem auqat apa auratu pira-pira aurat. Dadi niki ngaten iki intine masuk kowe majikan, masuk kowe kiai, masuk napa, masuk di candalem orang-orang dekat, nak masuk kok aja slonang sono. Engko nak pas wonge pas buka napa aurat. Dadi niki etika-etika Islam. Lane kula niku rapati seneng wong sok akrab slonang-slonong nggih ngoten niku. Orang itu punya privasi keluarga. Lah dulu zaman Nabi niku mboten enak misalnya ada orang suami istri, ada orang pas buka aurat macam-macam. Lah niku riyen jadi iki unike Quran nggih, bar bakas berat urusan perang, urusan futuhat, bariku bakas etika sing ringan, urusan cara masuk. Lah iku khas Quran gitu. Terus tidak pernah menyepelekan barang sing meskipun dianggap nopo sepele. Terus kados wau sing kula critakno. Meskipun sudah menguasai Syam niku Umar tetap mikir aja sampai salate wong Islam ku madhep Sokhrah. Nak ngati madhep Sokhrah perasaane wong ijek madhep Sokhrah ora madhep Ka'bah. Terus niki etika-etika misalnya anak sing pun gede ora oleh turu mbek ibuke, terus anak sing wis meh balik kudu ora oleh sak omah, sak kamar lah, Mas. Mergo napa lam yabluhul khuluma minkum tapi wis wa'arafu amron nisa nggih wis redi sahabat lah cara Jawa niku ora oleh. Terus lesa ora ana iku alaikum ngatasi sira kabeh wala alaihim lan ora ngatasi budak-budak atau pembantu ilmu malik tegese pira-pira budak wasibian lan cilik-cilik junahun apa dosa fituhul ing dalam mancing alaikum ngatasi sira kabeh biwi istidzanin lan tanpa pamit tapi ba'dahunna sause ikilah wektu telu iki ai ba'dal auqat sause pira-pira wektu asalan sati kang telu. Lah kadang sing salah sing tuwa ning gone wektu oleh mlebu jek blodor lha iku salahe dhewe. Paham nggih? Hum ta kabeh utawa wafuna iku sing sering mlebu kabeh mlebu metu kabeh alaikum ngatasi sira kabeh li khidmati krana khidmah. Ba'dukum te sebagian sura kabeh kok ala ba'din ing atase sebagian. Ba'dukum tegese te sebagian sura kabeh utawa ifun iku mlebu ta mlebu metu ala ba'din ing atase sebagian sing liya. Wal jumlatu te jumlah muakkidatun nauqiti lima maring perkara kok belakang sedurunge hadil jumlah kadalik. Utawa mengkon-mengkon kabeh kama bayana kaya oleh nerangno sapa Allah taala. Ma ing perkara zikra kang den sebut apa ma ibayinu jelasno sapa Allah wa lakum maring sira kabeh ayat ing propro ayat. Ail ahkam tegese propro hukum. Wa wa ta Allah iku alimun iku dat sing pirsa bi umuri khalqihi lan pira-pira urusan makhluk Allah hakimun tur dat sing bijak bima lan perkara dabbarahu kang ngatur sapa Allah taala hu ing lahum kedhe ibad. Wa ayatul istidzani uta pira-pira ayat lahum kedhe wong akeh utawa ibad ya. Wa ayatul istidzani uta ayat jaluk pamit kila dindawono mansukha uta ayat iku mansukha wa kilalla. Sakjane ora mansukha jek dadi aturan walakin tahawana tetapi ini saenake sapa anasu manusa. Nganggep sepele fi tarkid istidzani ing dalam jaluk izin. Wa idza balagha lan alikane tumeka sapa alat falu pro-pro cah cilik mingkum saing sira kabeh iwal akhron. Nah cah cilik wis tumeka al khuluma ing umur balik. Fal yastadzinu mengko kudu jaluk izin sapa atfal fi jamil awqat ing dalam sebagaiane wektu. Dadi kowe nek dia anak wis balik iku mlebu masuk kamar kudu jaluk izin. Kama sadzana kaya oleh jaluk izin sapa aladina wong akeh mingko bihim sange sedurunge wong kabeh. Sedurunge periode iki il akhror tegese jaluk izin wong sing merdeka alkibar kang gedhe-gedhe. Kadzalika kaya mengkene yubayinu jelasna sapa Allah wa walakum manisa ora kabeh ayat imra-imra ayate Allah. Wa wa ta Allah alimun dan sing pirsa hakimun dan sing bijak. Dadi gamane wong kepengin mlebu omahe wong, masih anak dhewe iku nak wis umur balik, iku mlebu metu kudu izin. Tapi ayat iku dimansuh, ora kudu. Tapi jare ulama ora mansuh tapi wong nyepelek. Nah, kula ndek cerita lucu niki cerita lucu dunia wali terus teng dunia wali sing sanad-sanad kula nganti Kanjeng Nabi riyen ning Mekah ono jenenge Wali Zambil niku terkenal terus ya wali rada jadab. Niku nggih periodene sing aran I'anah pokoke periode-periode niku lho. Kira-kira saking kula 4 guru dari saya. Itu ada seorang alim alamah dan populer.
Udah anak ayu. Riyen santri yo nakal, semuanya bangsa duwe anake wong alim ayu dadi inceran. Mergo pikirane dadi mantu kiai langsung dadi kiai melejit. Nasabe iku cangkokan kan beres. Timbang gawe nasab dhewe kan repot. Napa cangkokan kok anake diceluk Gus diceluk Ning kan damai timbang berkarir sendiri bergulat kan panjang Mas you know. Karena orang Mekah itu mlebu nak ning Jawa kan enak mlebu metu ibu-ibu nyila palu barit kan iso. Mekah kan gak iso. Satu-satu ini iso mlebu dapur. Iku nak dekne dadi tukang banyu. Akhirnya dadi tukang banyu. Ya riyen kan rongono apa PDAM rongono macam-macam. Ibu-ibu adol banyu. Lah banyu kan ekstrim tenan. Kelasé diterone ning jero jeding. Padahal jeding wong paling rawan buka napa? Akhirnya roh ndekne. Roh ninge pas gak jilbaban, no ya ora pas sandukan tok bareng macam-macam pokoke nakal lah santriku nakal. Banyune murah. Saya seneng ae mergo banyune murah. Banyune murah khusus wong ndekne adole nang masa iku tok mall liyane. Wong ndekne ning liyane ra kepentingan. Ndekne mau kepentingan apa? Mlebu niku wae. Sesuai saya paham, pahame perkara wali, perkara indikator gak bener bakul banyu kok sitok kan ya aneh maksudnya ora ning omah liya. Sesuk ditakoki, "Cung, nek kepengin dadi mantuku gampang ora usah mbok rewangi adol banyu." Pancen wali, saya mah wali. Lah napa, Mbah? Ki salat ning Masjid Haram 40 dina shaf awal. Gak oleh lodang. Kok hari ke-40 kondo aku, langsung tak rabekno pas iku. Tenan ya, wah nggih. Salat ya setar sedina Ahad ditanggali deh. Setar shaf awal 40 hari gak tahu lodang itu tiang Mekah nih. Kena buat tiru kan lodang gak tahu napa. Asik. Salat pertama ya demi cewek, salat kedua ya demi mantu kiai, pokoknya ketiga sampai berhari-hari. Hari ke-10 itu waras. Wis mulai emang asik jamaah, mulane masyhur. Mboten iki penting go fatwa kula teng jenengan. Jadi makanya masyhur ibadah pertama ora kudu ikhlas. Wis-wis ora ikhlas dhewe. Makanya masyhur yen Imam Ghazali mondok iku ora krana golek ilmu, golek mangan. Ghazali kecil iku melarat. Nggih, Ghazali kecil iku melarat napa yatim. Donyane bapak entek, akhire pakde-pakdene wasi-wasine kanca-kancane bapak iku ngene satu-satunya cara untuk mangan gratis nak mlebu yayasan. Jadi cah iki kudu didakok yayasan ben tok mangan. Akhire dipondokno. Tapi yo ora ikhlas pertama golek mangan. Kaya rugen ngaji pertama nggih dari bojo sesuwe. Kok ngajine sampean kan butuhe ra nang omah sesuwe kok ikhlas dhewe, paham kok ikhlas dhewe. Hasil hari ke-10 mulai membaik ke-20. Pas hari ke-40 lali tetap sholat. Diparani mbek saya digandeng. Digandeng dijak mulai. Ayo mulai jeng. Badhe napa sih? Ya mulai ya rapi kan hari ke-40. Dadi waya kita akad nambah anakku. Ngenyak wong sih salat ibu ijoli anak maksudnya. Ngamuk dia tersinggung. Ngenyak wong sih salat jadi ibu ijoli anak. Jamaah 40 dina iku sih opahe iku bebas sangkon rokok malah iki mereka. Malah saya difatwani. Mergo masyhur ning riwayat hadis wong sing jamaah mudawim 40 hari tanpa lodang iku kutiba baro'atani siji baro'atun minan nar wa baro'atun minan nifaq 40 hari sebab piye critane hadise suwe-suwe iku 40 jamaah ning Madinah aku ora roh iku wis ora roh samel-melok aku sing salat napa arba'in niku terus dadine seminggu ora roh iki aja takok Pak sing jelas nek keyakinane kitab-kitab 40 ya 40 dina tapi mbah khusus Madinah jare napa arba'in ini mau cukup napa seminggu nggih. Pinten? 40 salatan kan? Mboten 40 dina sembo wis lakoni ngono ae ora usah debat. Malah debat ku serius sok ta ora. Lha kowe malah dijak golek kitab ra roh malah isin to meneng ae. Mulane kok agar takok kaji-kaji Gus jarene hadis salat arba'in ini sahih bodoh Gus. Lah kek takok iso maca kitab mboten sadar rasa takok beberapa roh ae malah debate iso panjang. Alhasil bareng ketemu kiai ini iku ngamuk kiai ini. Apa santri ini ngenyak uang Mbah, salat jadi joli. Anake jenengan emoh.
Opahe salat jamaah 40 dina iku terbebas saka neraka. Dadi ora trimo-trimo anake jenengan. Lah terus piye? Nggih mboten sida ngenyak wong jenengan. Barang mulai saya sing gentenan memohon, tenan juga aku njaluk. Kowe kudu gelem dadi mantu. Aku pede mantu sing ikhlas. Saiki diwale. Lah tapi nggak nama akhirnya gelem juga deh. Jadi akhirnya mertuane untuk mantu sing ikhlas. Dek nih baru kayak ikhlas yo tetep entuk. Ya iku nek bisa mbok tiru kondang tenan ya. Dadi wis balik kanan berarti ikhlas. Akhirnya kiai ini mohon cung tenan cung aku kudu sida cung. Aku kepen mantu wong ikhlas. Ya akhirnya canom iku gelem mergo sakake kiai ini. Mbok nek sesuai rencana ya ora. Tapi hasil betapa barokah ikhlas. Jadi ikhlas iku iso dilatih. Mbak Maksum Lasem bapak riyen nate ngaji teng kajen ya teng kene sarang ya nate ngaji teng Lasem menjen tesih keluarga gini. Dan ini Mbak Maksum sering digojlok. Ya Mbak Maksum Abai Bali Maksum Jogja ini Mbak Maksum. Ya sering digojlok antar kiai. Ana kiai ora seneng wiridan. Terus kula kan jarang wiridan, tapi eling pangeran terus lho, ora wiridan ora eling pangeran ya ora eling pangeran to. Digojlok. Gaya musum nak bar salat wiridan suwi padum santrine akeh to kowe isin ape mlayu to jarene. Padha kiyaine maksudku. Nah, aku terang-terangan sih, daripada demi santri ada orang wiridan sih, penting eling pangeran ning ndi. Terus Mbak Maksum jawab, iya aku pertama wiridan ya demi santri, sawangane cah dinteni wong akeh kok gak wiridan. Suwe-suwe ya lali. Lah pas lali gue ikhlas. Masyhur dhewe Mbak Maksum. Jadi sementing pertama wiridan demi santri, mosok ngimami santri sak mau nambane salam pelencing, sing bawa wiridan, kedua ibu-ibu, suwe-suwe ra lali. Lah pas lali iku ikhlas menjadi Mbak Maksum. Iya pertama ngono, suwe-suwe lali yo. Lah pas lali iku ikhlas. Jadi mulane masyhur talabnal ilma li ghairillah fa ba'yakuna illa lillah. Jadi wong oleh motivasi pertama yo ora ikhlas, ngerti latih terus suwe-suwe. Ikhlas. Kalau canom mau pertama soal jamaah ya demi cawe wedok itu sampai hari ke-10. 10 berikutnya wis keranjinan mbek jamaah. Sesuai wis asik sampai tersinggung ketika ape dijoli untuk cawe wedok. Ngenyak wong Mbah, salat mau dijoli cawe wedok. Paham ya terus kowe pertama ngiyai mungkin roh kepengin latihan pidato koyo rugen kepengin roh wancen dadi mubalak hasilnya akeh. Ya oleh ngono akhire ngaji. Engko wayahe ikhlas tak terus moh dhewe. Terus sesuk ora payu dhewe tenan. Ya wes iku ikhlas tenan. Lah ngono wis ikhlas diangkat pangeran payu men. Meneh, lah pas iku wis napa? Ikhlas. Jadi ikhlas itu yo proses. Wae kabeh iki napa? Proses. Dadi mulai riyen wong beling ya lah ya mergo ning Mekah iku balik wae ning ayat. Nak mlebu omahe wong kudu pamit. Lah pamite angel, santri mau pikir lah nak mertamu tok gak roh. Akhire ibu-ibu adol banyu kasil ini. Wah iku kondang tenan cek kuwi. Bakul banyu jamaah 40 dina bebas kon neraka baru kaya kelas entuk anake kiai. Wah kondang tenan wis. Tapi sing iso ngalami ngono ya sapa kan ora.